selamat pagi telur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kali ini saya meliput mbah malam lihat telur mbah malam pagi-pagi sudah angkat-angkat sudah rosok sekali padahal belum padahal belum sarapan utuhnya jam setengah pitu jelagik tangi turu mbae wes nyekel sekrop tinggi nguruki iki wah wes sentok sakme nih lomba bayuh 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 mbae malem jan sehat luar biasa anak e Mbah Malam loro kabeh sing sitok makku ning Malaysia kuwi ning kono kuwi wis suntik insulin tur wah wis loro-loroan lor. sing ning Surabaya yo bu gini kuwi yo ngono wah loro kabeh awake wis, wis tau di amputasi sikile nah iki Mbahku cek sehat so, Cek, nguncang nguncang nih sak meni bah bah, nenek terkuat di bumi, mengalahkan preman terkuat di bumi, Mael Li, Etian, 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 kita Telur, fiturnya mbah malam. Umbah uh, malam sangat rosok sekali. Dia ingin macul sak tegalan. Oh, wombo yo marian. Pindah nan tegalan netan. Wah, bah, bah, bah. Putu nih mac video gitu terus piye gini ki. Bah, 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 bah. bah, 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 bah. Rosonera umum bahku. Rosonera umum sehate ora umum. Eh. I tulungane ya wis akeh tulungan bayi ne kan. Wah, ayo, ayo, ayo. nyotang, nyoting, nyotang, nyoting, nyotang, nyoting. Ora ngewangi iki terus piye, nah, Bapak? Aku sing arep njaluk ilmu nek ben sehat selawasi iki piye Bah? Pada panganane iki yo membuah opos yang dipangan ngono lho iya an eman panganan lho no kadang iya masak ngono kadang cik ngaya kambil bosok lho no kaya dimasak lho iya an lho wah eh kaya telok kaya opak telok barangnya puluhan tahun cik lagi digoreng iya pangkah oh enak iya jamur ini diumbah cek terus dipepe wah Ngono kok ireng penyakit e eh, jan luar biasa fisike Mbah malam iki. Eh. Mbahku luar biasa lur lur. ku iki ya kaya bapakku dhewe, ya kaya ibuku dhewe. Marai ya aku kecilik melu Mbah. Bapakku wis omah dewe curhat cerita nih kelor broken home ini saya lor broken home bukan berarti anaknya broken heart anaknya juga maksudnya putunya malam ini juga masih baik baik saja broken home is not broken kid itu judul videonya Daddy kuber. <haha> Ini dia yang nenek saya. Tengah jam tak video ora tak ewangi. Ngangkat ning arko. Beh, beh, si, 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 yo. ya sik ngarit. Wah. Weduse enek 11. Ngono ki lek Hmm, pokoke. Bayo. Ah, pah. Wes sarapan pawon oh, iki ayo kuat eram Ngalang-alae wong lanang, Aku nah, macul rong lare ngos-ngosan. Iki Mbahku kati suda su kayaan. Puy, puy, puy. video ini ngeliput bahku ini kita gitu, sen. Oh, dan so, wehat bahku tak liput terus besok besok lah aku pas dolan kang kangen lo karena delok video nih yang ngono lor tujuan YouTube saya yuk yo moga moga ada yang terhibur para subscriber saya semoga para subscriber saya sehat-sehat semua banyak rezekinya sehat seperti nenek saya ini lah aku suwi suwi kinko lera ngewangi so di pawon karo sekrop aku rendangnya wangi ngewangi so di pawon tong iki kok beh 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 dan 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 wah Ako mau kaya gitu, argo dewi. Wah! Gua lah. Gua lah. Gua lah. Aroh, pitek e seweneni lah, pah. Pitek e diseneni lah, pah. Pah, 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 pah. Pah, yuh, pah, pah, yuh. Pah. Oh, sayeram. So Sarapan porong. Oh, Lur. Rosale umum. Nenek ketekot di bumi. Lho, nenek Mbah Malam niki. Ngono Lur, carane mem membawa arko wis Pada boyo ya wis bengkong ya. Ngono leren. Malah putuh jam yah meneh cek lakih tangi iki iyee sing nom ke yaa wis lor timpangannya aku digepok arko timbangane aku digepok strop sekian dulu videonya nah aku tak ngilang mbahku se aku inginko digepok karo kanu inginko oke okay, lor kalau suka harap di subscribe Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.